Iki sate model, model ndile Pak Min? Sate model. Lho keteriane nyate yo ngene iki lho Pak. Lah nyate kecilian sunduk ya ora wareg lah ngene iki sitoke kan yo. Coba ukur-ukur sunduknya berapa sentimeter ukur sunduknya buat. Ini dalam rangka syukuran iki ya. Iya. Syukuran ngaturi donga kagem bae nyewu. Jadi orang Keteringan modelnya ya seperti ini, guyub rukun, iso guyub bareng. Iso dahar bareng wetenge warek lambene ya. Kadang-kadang ya langkom. Kalian jeng ben iki nggih, paya temo nyalon lurah mawon nggih jenengan. Amit. Nyalon kades Keteringan nggih. Ya, Pak. Calon berikutnya. Apa sih calonnya sapa nek wong gempol ora ana liyane. Ambe kok panglimane kae, panglimane. Ya iki panglimane yo siap. Oke. Karo diteliti videone kono penampakane ra ro. Iya, ndenge ora ro tenane. Aku wedi nang ndi wingi Mas tapi ya sini. Tapi dikandani Pak Min terus ora wedi. Aku njupuk persilan tempat karo tak landhani Kolonjono iku. Kolonjono aman, tak model dia aman. Kolonjono lho. Iya. Iku ning ndi Pak? Etane anu berburan. Lodangan kanan jalan lho Mas. Jelas tenan lho. Iya. Berburan ning video ning. Aku mau ya wedi dhewe terus dikandani akeh-akeh karo kae. Bendru. Bendho utah ngono. Etane berburan jiken. Oh, berburan tawak kae. Iya, ngetan titik 200 meter terus kanan jalan. Serah no Pak Bon itu wis kenal kok kanjane kita. Coba Pak Bon ya, mertoro di. Dawa madak do rupane aku. Nah, temane ndredeg kaki sido tak garap ora aku ngono. Delala malah dadi lancare. Nek iso tak garap ora alas piye? Alas. Kan tak ciri Kolonjono Pak, aku pikirku sampean iso piye tapi ngono kok Kolonjono. Iso didol Kolonjono. Atole kan. Ya monggo nek cara sampean lemu wis dengan lemune do mendhet gak apa-apa. Sapi ku paling kok loro. Kurang entekno. Nek waya metu sampean mendhet. Arek banyu berarti. Arek banyu 200 meter cara gelem diselno. Ben kan tak dol iku lho nggon niku Kolonjono ku tuku aku ngono lah. Lah ndelalah iku Pak. Siji perutane kan kanca SMP di lah ngomong mana apa digarap wong ora oleh rak ya. Nah, pas tak aku ning kono tak video. Ndelalah Pak Asper li Pak. Pak Asper. Ndak tak kira Pak Mantri tak temen Pak, nuwun sewu njenengan Pak Mantri. Mboten kula Pak Asper. Lah kire. Nggih ning garap kok apa. Mana ben digarap tiyang mboten angsal ngono. Kalau nek ngono ora oleh. Iya, jago. Biasane ngono. Ada rasa apa nek jago? Panas banget kan ngono odot teh potong to kok odot Pak Cong lha iku odot karo Pak Cong lha jelas sing di Pak Cong wagi iku ning tane telumbung iku HP-ne ilang wong ngarep HP-ne ilang ketumpukan Kolonjono ora roh kan miskol ae ya, tak miskol wonge bakul, bakul Kolonjono. Lah tak miskol temok HP-ne, begitu temok. Kuwi terus aku jenengan ajeng butuh napa? Butuh bibit Kolonjono Pak Cong, Pak. Jenengan mek nang kene los sak bare jar. Walah aku iki entuk. Kabejian aku ngono. Lah nak tuku larang e Pak Cong. Iki apa iki ya? Jelas sehat nang sampeyan gedhe. Lah katene nang golek urip dhewe. Syukuran sak urunge dadi DPR e. Loloni. Sampeyan nyalon kades gambare kudu jagung. Nek ora jagung
Ora iki. Dadi mesisan gambare bendinane ya jagung utuh jagung. Oleh-oleh anu ya jagung. Ketike akeh soalnya jagung kerucilan. Lu dukung tak ora iki dulur mlarang meneng ae ke. Nek pengen lembut yo pari ke. Nek pengen lembut pari lho. Lah nek pengen kecik ora patek akeh telo. Soale wae kok iji loro ngono. Iya, kudune jagung. Ora ono kecik nek ora. Kita pun sawarono yo. Nek lo pikir mo. Enggak pernah pengen iki. Jagung. Jatah koperasi 2 kilo. Mau saya masukkan YouTube. Ora paling tok kakek. Apa media Bubita iki lho, orang paling semangat. Lah bagian iki Pak ngono. Bu Rizki, aku ora mbok tawani mangan. Jare aku gak mbok tareni mangan, Kek. Bu Rizki ratang. Wonge ora hadus menawon ndelik kok. Biasanya jangan asin calling kok ora ana calling belas aku ngono. Ora kok bernyekel HP, Pak.